Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dongeng Timun Emas. Biyen ana randha tuwa sing urip ijen ora duwe anak. Nalika menyang alas, dheweke ketemu karo Resiksa. Resiksa menehi wiji timun marang Mbok Randha. Resiksa kandha, saka timun bakal metu putri. Yen bocah wis gedhe, Resiksa bakal teka mangan dheweke. Mbok Randha langsung mulih lan nandur wiji ing latar mburi omah. 2 minggu sabanjure, tanduran kasebut ngasilke woh. Ing antarane timun sing tuwa, ana siji woh sing gedhe banget. Wernane kuning kaya emas. Mbok Randha metik woh sing paling gedhe. Mbok Randha njupuk lading lan ngethok wohe. Banjur dheweke nyigar kanthi ati-ati. Susah, seneng, pranyata ana bayi wadon sing uwayu banget. Mbok Randha seneng banget. Bocah cilik mau dijenengi Timun Emas. Dina, sasi, lan taun ganti. Timun Mas tuwuh dadi prawan ayu. Mbok Randha pancen tresna marang Timun Mas. Ing taun 6 sadurunge Resiksa teka. Ing sawijine wengi, nalika Mbok Randha lagi turu, dheweke krungu swara gaib ing impene. Mbok Randha, yen kowe pengen anakmu slamet, njaluka tulung marang wong sing lagi mertapa ing Gunung Gandul. Esuke, Mbok Randha langsung lunga menyang Gunung Gandul. Ing kono, dheweke ketemu karo Pertapa. Pertapa menehi 4 buntelan cilik sing isine wiji timun, dom, uyah, lan trasi. Mbok Randha nampa kanthi kaget. Pertapa nerangke sing ana ing buntelan kasebut. Bareng wis tekan ngomah, dheweke nyeritake peparinge Pertapa marang Timun Mas. Esuke bumi gonjang-ganjing minangka tandha yen ana Resiksa teka. Ha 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 ha. Timun Mas endi? Ayo, cepet pasrahno marang aku. Aku luwe. Kandhane Resiksa kanthi swara gemebyar. Mbok Randha langsung njupuk buntelan sing diparingake dening Pertapa. Banjur diparingake marang Timun Mas. Anakku, tampani buntelan iki. Lewat lawang mburi sadurunge Resiksa nyekel kowe. Mbok Randha, Timun Mas ana ngendi? Suarane Resiksa keprungu banter. Nuwun sewu Resiksa. Timun Mas wis lunga. Kowe ngomong apa? Gereng Resiksa. Nanging jalaran kekuatan gaib, Resiksa kasebut bisa ndeleng Timun Mas sing lagi mlayu. Tanpa kandha, Resiksa kasebut langsung ngoyak Timun Mas. Amarga mlaku terus, Timun Mas kesel. Sajroning deg-degan, Timun Mas kelingan buntelan sing diparingake dening Pertapa. Dheweke cepet-cepet mbuak wiji timun ing saubenge. Iku pancen gaib. Timun kasebut langsung tukul. Woh-wohe gede-gede banget. Resiksa mandeg nalika ndeleng timun nyebar ing ngarepe. Kanthi gragas, Resiksa kasebut langsung mangan woh-wohe sing ana ing kono. Nganti entek resik. Sakwise wareg, Resiksa kasebut bali ngoyak Timun Mas. Nalika iku, Timun Mas buka bungkusan lan nyebarke dom ing lemah. Ajaib! Dom mau dadi alas pring kang ruwet. Resiksa nyoba ngliwati. Ananging awak lan sikile krasa lara. Amarga keserimpet lan kesogrok pring sing putul. Nanging dheweke ora nglokro. Dheweke bisa ngliwati lan terus ngoyak Timun Mas. Timun Mas, aja ngarep-ngarep kowe bisa oncat. Mongok Resiksa sinambi wungkuk nyekel Timun Mas. Timun Mas cepet-cepet melompat menyang pinggir lan ngindari. Oh, aku meh kecekel. Timun Mas semawur. Kringete ngasih netes ing awak. Dheweke kelingan buntelan sing diparingake dening Pertapa loro mau. Isine uyah lan terasi urang. Dheweke buka tali sing naleni buntelan uyah. Uyah kasebut langsung disiram menyang Resiksa. Saknalika uyah dadi segara. Resiksa kaget amarga dumadakan awake tiba ing segara. Nanging amarga kekuatan gaib, Resiksa kasebut bisa nglangi menyang pinggir.
Resiksa kasebut bali ngoyak Timun Mas. Timun Mas sansaya kuwatir amarga resiksa kasebut wis bisa ngliwati samudra kang jembar. Nanging dheweke ora nglokro. Dheweke terus melayu senajan kesel. Dheweke mbukak bungkusan, pungkasan, lan terasi diuncalke langsung menyang resiksa. Dumadakan ana segara lendut sing umup. Resiksa kaget amarga awake diuntal menyang segara lendut. Dek kanthi kabeh upaya dheweke nyoba ngliwati. Ananging kabeh pambudidayane ora ana gunane. Awake alon-alon mudhun menyang sor. Saiki Timun Mas wis bisa ambekan lega. Amarga wis bisa selamat saka bebaya pati. Dheweke mlaku menyang omahe. Ing kadohan, katon mbok rondo mlaku mapak Timun Mas kanthi rasa bungah lan syukur kang tanpa upama. Manengka mau dongeng Timun Emas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.